Hei, Mbak. Apa kuwi? Iki. Heeh. Kancane cah lenang-lenang. Kok kanca? Iya. Wis kiwa tengene ning gandil-gandile ning jeruke wonten ati. Woi iki gedange gede-gede, gedange sapa? Gedange Pak De. Pak De sapa? Dimuji. Gedange muji. Iya. Ini samene iki kok. Ndah, Mbok anu. Mbok De. Heeh. Wah, ra dicolke, Di. Nggak ira muji tuh. Bener-bener iki lho. Lah kowe nek meneng apa lagi galuk? Diteri ya. Diterima sapa? Mbok De. Piye? Nyembah tak kayak gedang. Gedange sapa kowe ro? Gedangku ngono. Aku kae Semaang. Heeh. Kowe ora tak tiri sego gur dipas sing liwat. Bener kowe ra kono masak. Oh, gur wong 11 kok sing masak Sri kok. Ya ora apa-apa tau ya ora tau kek idete. Kok kaya kurup-kurupa. Sip ngono. Hmm. Sip ngono. Sip.